Eh, Mbak Win, sampean apa sadar gak sih awak dhewe iki pirang-pirang dino iku dunia perdagangan sedang tidak baik-baik saja. Iya Mbak, aku yang ngerasa biasane iku lho Mbak ya sedina iku aku iso ngentukno 500 yang gedene 1 juta. Saiki lho Mbak ngolehno dhuwit 100 ku rasane angel banget. Lah ya wis koyo ngoyo. Iya. Tapi Mbak Win, aku sing rada curiga iki yo. Kabeh lak sambatan sepi ya nang pasar ya. Kok aneh kok Mbak Nur iku kok rame yo, orderane lho jarine akeh. Oh, patute jangan-jangan Mbak Nur koyo sing lagi viral iku Mbak. Apa Mbak sing viral Mbak? Alah golek pesugane Gunung Kawah iku lho Mbak. Oh alah, iya paling ya. Iya. Coba awak dhewe mara rono ngono. Takok nang juru kuncine. Apa ya oleh Mbak, soalnya jarine lek merono kan kudu gawe tumbal Mbak. Lah tumbale sapa ayo? Lek tumbal iku gampang. Nang ngene awak dhewe iki lak akeh se tangga sing kakean cocot sing wong sing resek. Iya Mbak ya. Ditumbalno. Iya. Cek gak ngare perkara ae ngono Wis gak apa-apa, opak dhewe moro sik ta. Terus marino takon oleh gak numbalni tanggane. Engko lek oleh ngono ae. Pura-pura dijak lunga nang ndi kok dibius. Oh iya ngono ya. Tapi Mbak, engko lek misale dhewe kan wis ada domrono ya. Lek gak oleh ya apa? Ya wis awak dhewe balik mulih. Ngono gak sida soge lah Mbak. Alah kok golek tumbal liya. Wis ayo. Cek dodolan nek dhewe iki payu Mbak ya. Ayo ayo.